Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawala la hawla wa la quwata illa billah. Amma ba'du, dumateng jamaah sedaya ingkang kita mulyakan, alhamdulillah kita saged kempal wonten ing majelisan menika. Wonten beberapa hal penting ingkang perlu kita caosaken wonten ing pertemuan menika terkait kalian situasi dan kondisi dinten-dinten samangke menika. Menawi kita perhatosaken ngeten, awak dhewek niki nek mungkin mboten melok buka mata, buka telinga, melok mengikuti informasi, mungkin yo ora tepak diarani jenenge iki wong kuper. Akhire yo bahasane cah saiki yo dadi wong L2. L2 niku napa? Lolak lolok. Dadi nek mboten melok, mboten mengikuti perkembangan informasi, ya dadi wong lolak lolok. Niku ya ora bener, mboten tepak. Tapi mungkin menawi kula njenengan mengikuti perkembangane informasi, yo bahasane cah saiki yo plonga plongo niku nggih mboten apik. Dadi pilihane nek kuper wes gak mengikuti informasi blas, urip yo ngur mangan turu ngising pergawe, dadine yo dadi wong lolak lolok niku yo gak oleh, dosa dadi wong lolak lolok niku. Nek gak ngono melok mengikuti informasi, dadine yo plonga plongo ya loro ya. Seneng lolak lolok to seneng plonga plongo. Lah kok sakit ngoten sepundi ya, nek ora melok perkembangan, ora melok dari akan informasi ya ora roh apa-apa to. Nggih mboten sae. Kok nek wis melok dadine plonga-plongo, kok saged plonga-plongo? Mergo bingung. Lah kok bingung niku napa? Niki pun rahasia umum. Mboten wong 100-200. Ya masyarakat secara umum niku wis roh kabeh. Nek ketika kula panjenengan iki
mengikuti informasi, perkembangannya informasi, bingung. Mergo informasine podo tabrakan dewi-dewi. Masing-masing mengklaim diri bahwa dewe sing bener, yang lain salah. Terus kita sebagai masyarakat sing mengikuti informasi ngoten niku kan ya malah plongah-plongo. Masing-masing juga ustad, sing coke ya ustad, sing coke ya ustad. Masing-masing juga kiai, sing coke ya kiai, sing coke ya kiai. Masing-masing ya punya pengikut, duwe makmum, duwe simpatisan. Terus kula lan panjenengan iki nek mboten siap ngene iku dadine, nek gak melok ya dadi wong lolak-lolok, nek melok-melok mengikuti ya dadi plonga-plongo. Lah carane dispundi? Ya carane kudu siap mengikuti perkembangan informasi, tapi kudu siap. Nah niki siap dengan ilmu. Soalnya mungkin nek wis kabeh ya ustad, kabeh ya kiai, kabeh ya duwe dalil, kabeh ya duwe hujah, kabeh ya iso debat, kabeh ya iso bantah, kabeh ya iso nyenggreng, kabeh ya iso medekno, kabeh ya iso gesah. Terus pundi terusan, sing di sing bener, sing di sing dieloki? Sulit. Nah, kare karek plonga-plong. Satu contoh kecil mawon. Misale nek kula njenengan nderek perkembangane nok nggone Palestina, lakone ya antarane wong Palestina karo wong napa Israel, ana sing pro Palestina, wah yang ngotote pol paling bener ya Palestina ku, wong Islam ya wajib tenan belo pati sampai mati-matian. Mergo kuwi ngono mempertahankan masjide wong sak donya, Masjid Al-Aqsa misalnya dan lain sebagainya. Saged mawon dikomentari piye-piye. Mungkin sing pihak sijine belo Israel yo duwe argumentasi. Nggih. Ya duwe dalil, karo-karone ya ustad, karo-karone ya kiai, karo-karone ya duwe pendukung. Terus jenengan melok sapa? Nah, akhire nek mboten siap ya dadine ngene wae plonga-plongo kesasar karepe dhewe. Koko nek gak melok ya lolak-lolok. Ya ora bener. Satu contoh malih misale sing sakniki rame kasuse. Wis gak rahasia maneh kasus Habaib misale. Sebagian kiyaine, ulamae, ustate yang ngotot. Yo kuwi Habaib, Habaib, Habaib kuwi dzuriyah Rasul. Duri ae Rasul wajib dimulyakno. Niku yo kiai, yo ustad, yo duwe argumentasi, yo duwe bola akeh.
Tapi di sisi lain, yo kiai, yo ustad, yo di pendukung akeh. Habaib ki ora perlu di mulya-mulyakno. Kuwi palsu kuwi. Dudu duriae rasul. Angger wong yo iso ngaku duriae rasul. Nah, akhire padha kiyaine, padha ustate, padha iso nyentake. Podo iso medek-medek none, jenengan melok sing di terusan. Niki contohnya lan tasik kata, lan niki wis diterang nono kitab-kitab bahwa zaman akhir niku muncul penyakit nifak, penyakit nifak niku njobone mek njerone gak podo, sing akhirnya bingung nawong. Aja meneh namung kula panjenengan mawon wong apa ngene iki dapurane. Nek wis ngadepi wong munafik bahkan Kanjeng Nabi ki ambak niku hampir terperdaya oleh orang-orang munafik. Kanjeng Nabi niku padahal dalam kasus Masjid Dhiror mereka pura-pura ulama, pura-pura cinta Nabi. Dalile yo sak keranjang tambah kurang akeh. Pura-pura cinta Islam, bangun masjid dengan begitu megahnya. Hampir saja Kanjeng Nabi terperdaya. Akhirnya turunlah ayat peringatan saking Allah sing isine bahwa orang-orang itu adalah orang-orang yang pencitraan saja. Mereka itu orang-orang munafik. La masjidun ussisa ala taqwa min awwali yaumin ahaqqu an taquma fi. Baru Kanjeng Nabi menjadi jelas. Niku artinya apa? Bahwa menghadapi orang-orang munafik iku adalah fitnah yang sangat luar biasa. Kanjeng Nabi wae hampir kena kok. Dibujuk wong munafik bangun masjid Dhiror. Mergo ngoten niku. Dadi nek contone sakniki nggih gampang. Wis ku lho sing coke pro habaib yen duwe dalil padha ulamae padha kiyaine sing coke menentang sing coke pro Palestina sing coke pro Israel ha padha kiyaine padha ustate terus dipundi kita. Nikulah zaman akhir, nikulah zaman akhir. Mulane wong kuno mbiyen wis ngekeki isara zaman akhir kuwi polahe menungso kaya gabah diinteri. Cah saiki gak roh mergo saiki rane nginteri gabah. Gabahe langsung dilebokno slep. Nek gek biyen roh cah bocah gek biyen zamane jenengan zamane kula. Gabah diinteri ya muser ae bingung ra karuan. Nondi iki kok para edek. Oh, interi mumet terus. Dari mana dia berangkat dan mau kemana tujuannya semuser wae. Niki wis diisaroh. Nggih ngeten iki kaya gabah diinteri. Sehingga wis ora eneng cara, wis ora eneng solusi kejaba kula lan panjenengan harus dengan ilmu. Hanya dengan ilmu. Mungkin wis oleh ilmu niku dalane oleh hidayah. Hanya dengan ilmu carane ngadepi. Urip nggone zaman kaya ngeten iki tanpa dengan ilmu, tanpa dengan hidayah saking Gusti Allah, ya nasibe kaya gabah diinteri.
Lha kabeh kabeh ya kiai, kabeh ya ustaz, kabeh ya duwe dalil Quran, duwe dalil hadis. Nek mboten duwe ilmu kaya gabah dienteri. Tapi nek duwe ilmu oleh hidayah saking Gusti Allah. Melek jerine wong kuno, mbah-mbah wis melek akhirnya. Wong nek melek mboten kena dikelabui, mboten kena dibujuki. Nah, niki kudu melek dengan cara ilmu niku. Mulane tenggane Al-Qur'an niku ilmu. Dengan ilmu lajeng kula panjenengan iki oleh hidayah. Nek mboten nganggo ilmu ya gerutuk kaya gabah diinteri. Lah untuk kesempatan kali ini kita ngajak sareng-sareng ya. Supaya kula lan panjenengan iki ora bingung. Meskipun mereka menggunakan segala cara mereka, tapi kita tetap saja tahu hal yang sebenar-benarnya dengan izin Allah, dengan cara ilmune Allah. Lah niku kedah ikhtiar. Jadi mungkin Mas yo wes dibujuk, ditipu dengan cara apapun dengan semerah mergo nganggo ilmu. Lah sakniki ilmune ngeten, kita ikhtiar supaya mboten gampang-gampang dibujuk, mboten gampang-gampang ditipu. Mergo zaman akhir niku zamane bujukan, zamane tipuan, dengan menghalalkan segala cara membujuk, menipu, menyesatkan, kadang-kadang tidak segan-segan dengan mengatasnamakan agama. Akhirnya kalau panjenengan bingung ngeten, ilmune sing wis diwejangno nggih para ulama zaman rumiyin, sing wis diwejangno karo para wali, supaya kula lan panjenengan ora gampang kenek dibujuk, ora gampang kenek ditipu, meskipun mereka menggunakan segala caranya. Niku ikhtiare jenengan donga nyuwun nanggone Gusti Allah, terus wasilae gunakno amalan-amalan sing amalan niku wau ya bener menurut syariat. Aja kok syukur amalan. Amalan niki saking Nabi Khidir alaihi salam. Lajeng di ulangno nanggone murite yaiku para wali khususe sing teng tanah Jawa. Jadi bismillahirrahmanirrahim. Salamun qawlam mir rabbir rahim. Niku potongan saking ayat Al-Qur'an surat napa? Surat Yasin. Salamun qawlam mir rabbir rahim. Niate ayat kuwi diwaca niate kita tawassul, minangka ayat niku digawe wasilah. Ha niku oleh. Mereka termasuk bacaan Al-Qur'an kuwi termasuk ibadah taat. Semua amal yang baik, ibadah taat saged digunakno wasilah dalam doa. Jadi salamun qawlam mir rabbir rahim. Niatine kula lan panjenengan nalika ngucap kuwi nyuwun nang Allah
supaya kula lan panjenengan iki diselametno dening Allah sing Gusti Allah iki sipate welas asih. Gusti Allah yang maha welas asih muga-muga menjaga menyelamatkan kula lan panjenengan aja sampe kenek bujuke setan, baik setan ketok maupun setan sing ra ketok, baik setan sing berterus terang mengaku setan maupun setan-setan sing berpura-pura mengatasnamakan Islam, supaya kula panjenengan diislamno dening Allah yang maha welas. Tujuane salamun qaulam mir rabbir rahim, pisan mawon. Nek pun ngoten terus kita wasilah malih gunakno sholawat, wasilah menggunakan sholawat, bertawassul menggunakan sholawat niku juga disyariatkan. Jadi kita pastikan dulu bahwa yang akan kita amalkan itu adalah syariat. Sholawate niku sholawat sing paling tuwek, sholawat yang pertama kali diucapkan, sholawat yang pertama kali diucapkan sebelum Gusti Allah menciptakan bumi langit. Sholawate unine kun sholli ala Muhammad. Nalika ngucapno sholawat niku nggih niat tawassul nyuwun kawelasane Allah supaya dislametno sehingga urip niki ora bingung, ora gampang tertipu nanggone zaman sing banyak tipuan zaman akhir ngeten iki. Dadi sing pertama salamun qaulam mir rabbir rahim, lajeng sholawat kun sholli ala Muhammad, lajeng terus donga. Donga itu juga disyariatkan dalam Islam. Ud'uni astajib lakum. Dadi aja sampai wonten ngamalan niku sing mboten syariat Islam, aja sampai. Dungane donga niki ulangane Nabi Khidir. Bahasane donga niku nggih ora kaya bahasane balaghah. Nggih. Nek balaghah kudu itis tenanan. Ilmu nahwu sorob kudu itis tenanan. Ilmu mantek omongan kudu itis temenanan. Tapi nek bahasa doa iku nek dipuaseh-pasehno diitis-itisno malah konsentrasine ora fokus nggone doa, fokus nggone balaghah. Mulane bahasa doa niku rata-rata bahasa pasaran menurut daerahe masing-masing. Jadi dongane salamun qaulam mir rabbir rahim kun sholli ala Muhammad. Mata batinku nur Allah. Niku donga. Iki nek didelok melalui pendekatan ilmu nahwu, jumlahe niku diarani jumlah khobariyah. Tapi maknane makna duaiyah. Nek mboten dijelasno ngono. Bukan satu klaim atau pengakuan mboten, tapi doa. Jadi nek kalame kalam khobariyah, tapi maknane jumlah niku jumlah duaiyah. Jadi mata batinku nur Allah. Kan satu kalam ihbar, tapi isine doa. Ya Allah kula nyuwun, ya Allah supaya mata batin kula niki ya Allah dipun melekaken, dipun padhangaken dengan nur panjenengan ya Allah. Maknane ngoten mergo basa-basa duaiyah, tapi nek lafale memang ini jumlah khobariyah. Mata batinku nur Allah, maknane kula nyuwun kawelasane panjenengan dibuka mata batin kula niki dengan nur Allah, nur panjenengan.
Jadi sedaya ketinggal mungkin. Jenengan ningali sinten mawon, masa maca ula nek pancen iku kadal tetep ketok kadal, masa maca kadal nek pancen iku ula tetep biidznillah ketok ula. Jadi zaman sing wis kaya ngeten iki padha berlomba-lomba pencitraan, padha berlomba-lomba penyakit nifak, menipu orang, mengatasnamakan wali, mengatasnamakan nabi, mengatasnamakan Al-Qur'an, mengatasnamakan agama. Insyaallah jenengan ora tertipu, mergo jenengan ketinggal dengan mata batin jenengan iku wau. Nek calone kuwi kodhok, maso dhewe ngomong sapi nggih jenengan tetep ketok kodhok. Nek pantene niku nuwun sewu kok tikus misale, maso dhewe ngomong manuk ya tetep ketok tikus. Dengan izin Allah mulane nyuwune mata batinku nur Allah. Jumlahe jumlah khabariyah tapi maknane jumlah duaiyah. Kathah ngoten niku. Padha mbek sholatullahi alaihi. Nah niku kan jumlahe kan jumlah khabariyah tapi maknane mana duaiyah. Sallallahu alaika ya Muhammad. Jumlahe niku jumlah khabariyah. Kalam ikhbar. Tapi tujuane duaiyah. Nek mun ngoten terus nganggo bahasane bahasa sing digunakno kalih panjenengane Mbah Nabi Khidir alaihi salam. Hawa roha tak warohi warohani. Niku, niku diwaca ping 7. Nek mun ngoten kan terus disebulno. Tapak tangane jenengan pas tengahe apik-apik kalih. Nek mun ngoten terus diusapno mripate panjenengan. Allahu Akbar. Ping 3. Nek jenengan wis terlatih, wis apal di luar kepala, jenengan amalno dengan ikhlas tawakal dateng Allah, maka semua makhluk ya Allah akan nampak oleh mata panjenengan niku wau sesuai dengan aslinya. Dadi nek asline kodhok maso dheweke muni iwak brejing, maso dheke ngaku iwak kutuk, jenengan mboten bisa dikelabui dengan izin Allah. Ini ilmu sangat penting, tidak bisa ditawar. Kalau memang kita sadar dengan keadaan hari akhir seperti ini, zaman akhir kaya ngaten iki, kalau kita sadar dengan situasi zaman akhir, maka demi untuk keselamatan kita, aja sampai kula panjenengan iki dadi korban penipuan, korban pembujukan, korban pemalsuan. Lah niki kedah ikhtiar dadi digunakno. Bismillahirrahmanirrahim. Salamu qaulam mir rabbir rahim. Nyuwun keselamatan nggone zat sing maha welas asih. Dislametno teko fitnah zaman akhir, banyak tipuan ngeten iki. Nek mun ngoten terus selawat kun sholli ala Muhammad pisan-pisan mawon, lajeng dungane mata batinku nur Allah. Ping 3, satu nafas, mata batinku nur Allah, mata batinku nur Allah. Nek mun ngoten terus khizipe niki diwaos ping 7. Hawa roha tak warohi waro warohani. Hawa roha tak warohi warohani. Iki bahasane Nabi Khidir. Nek tafsirane mungguh umum, endi-endi barang sing samar lan disamar-samarno dengan izin Allah, kabeh iku bisa tak kaweroi kelawan izin Allah. Dadi sakjane barang sing disamar-samarno jenengan hawa roha
tak warohi warohani hawaroha tak warohi warohani. Lajeng disebulno niki tengahnya pepek kanan, tengahnya pepek kiri, lajeng diosok-osok sampai panas, terus diusap nomri pati panjenengan pas encere tengah ini ki. Allahu Akbar, ping tiga dikulinakno ya, dikulinakno ya. Mungkin nek pun terlatih pun terbiasa ya, insya Allah akan muncul gaib dengan izin Allah ya. Sehingga jenengan ora gampang bingung meskipun wong di sekeliling kita misalnya berlomba-lomba untuk membingungkan. Tapi mboten cukup ngoten mawon tok. Soale ikhtiar niku kudu lengkap. Yo ikhtiar zahir, yo ikhtiar batin. Iki termasuk ikhtiar batin niki. Ikhtiar zahire kula lan panjenengan sebagai muslim zaman akhir, muslim sing urip nok zaman akhir harus cerdas. Jadi kudu gelem ngaji tenanan. Nek mboten kepengin nuwun sewu, nek mboten kepengin digawe iwak-iwakan wong, harus cerdas. Sehingga dengan cerdas, dengan ilmu, dengan ngaji kula njenengan saged milah-milah. Jadi tiang niku dari omongannya nuwun sewu, niku nek njenengan cerdas berbahasa, mun ngertos kok. Wong ki arahe omongan ki arep jlomprongno. Apa arahe omongan ki arep nyelametno niku nek kita niki cerdas dereng gunakno batin niki mun semerap arahe. Cuma supaya luwih yakin ya. Nah, ya lohire ya batine sing digunakno. Dadi tetep belajar. Kudu ngaji pramila teng pondoke jenengan PKBA niko ya ora mok diulangi ngeten iki sing batine tok, termasuk diulangi ilmu jabone belajar usul fikih supaya ora dienggo-enggokno karo wong sing gak bertanggung jawab terkait fikih, belajar ilmu kalam supaya gak dienggo-enggokno karo wong sing gak bertanggung jawab terkait karo ilmu tauhid. Yeah. Belajar ilmu bahasa, linguistik, ilmu balaghah, ilmu mantek supaya ora dienggo-enggokno wong dalam kaitannya dengan berpolitik dan lain sebagainya. Tapi nek kula panjenengan wis prei stop. Yeah. Wis gak ngaji, gak golek ilmu. Nek mau iki tok nggih durung lengkap. Dadi ya zahire ya batine. Tiang ngomong sak ngomong niku mawon nek jenengan ahli bahasa, ahli ngomong. Satu kata, dua kata sudah dapat diketahui apakah ini pembohong atau orang yang benar-benar ingin menyelamatkan kita. Niku saged diketahui mu. Saged. Meskipun dalil yang dibawa, yang dikemukakan itu sama, ki kiai, ki ustad, tapi kok beda. Jadi kan nek ahli bahasa dari siakul kalam, dari siadul kalamnya pula, niku jenengan wis roh, iki bajingan, iki nuwun sewu, men semerap, oh sing ki pengen nyelametno umat tenanan, men ngertos. Jadi harus cerdas. Kalau Bang Suli malih, nggih. Mungkin nek hadroh pun biasa mawon hadroh umum nggih ila hadrotin Nabil Mustofa lajeng datang para malaikat malaikatul muqarrabin nggih tenggene khulafaur rasyidin lajeng sultanul aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jilani terus aja sampe lali sing ngirimno sing betok keilmuan iki Nabi Khidir. Nabi Khidir Balia bin Malkan alaihi salam. Terus man ajazani kados biasane pun. Terus diwaos Bismillahirrahmanirrahim. Salamun qala mir rabbir rahim. Kun salli ala Muhammad
mata batinku nur Allah, mata batinku nur Allah, mata batinku nur Allah. Lajeng terus khizibe niko diwaos ya. Hawa roha tak warohi warohani. Niku ping pitu. Hawa roha tak warohi tak werui. Jadi apa sing sengaja di samar-samarno untuk menipu kita, kuwi tak warohi misal. Mergo dengan izin Allah, dengan berkat mukjizat ayat Al-Qur'an, salamun qala mir rabbir rahim, dengan berkat karomat sholawat kun sholli ala Muhammad niku wau. Hawa roha tak warohi warohani. Ini kuping pitu lajeng disebulno niki pusere tapak tangan lajeng diusapno mripat ping 3. Nek pun ngoten, nek kepengin ngilangno dispundi? Misale lha kok ketok terus misale makhluk sing gaib niku aku, makhluk sing pada umumnya mboten ketok, kalau murni ditembus dengan alam nasut, kok wis kadung ketok terus, kan bisa jadi mengganggu malian. Nah niku carane ngilangno, jenengan waos malih ping 3 tahan nafas nggih. Cukup khizipi mawon ping 3. Tarik nafas jenengan waos hawa roha tak warohi warohani ping 3. Jenengan sebulakan nyebule benten kalih niku wau. Nek niku wau pas pusere tengah. Nek niki nyebule keng ngriki moro ngriko. Terus diusapno. Ngusapno keng dhuwur mengisor. Insyaallah mun ical sing kelihatan iku mun ical. Dadi sing pertama niku kan cukup seret. Nah niki membuka, nek nutupe keng atas. Terus menyamping. Bacane cukup ping 3. Pun. Niku supaya kula lan panjenengan uripno zaman sing serba pencitraan sing kathah. Nggih enten sing saya sing jujur, tapi kebanyakan no hal napa mawon. Nah, supaya gak gampang tertipu, niki nyuwun dhateng Allah dibuka mata batine dengan cara tawasul menggunakan ayat Al-Qur'an. Salamun qala mir rabbir rahim, dengan tawasul menggunakan selawat kun sholli ala Muhammad, dengan tawasul menggunakan doa mata batinku nur Allah, dengan menggunakan wasilah kalimah saking Nabi Khidir alaihi salam, niki termasuk ilmu semula jadi. Hawa roha tak warohi warohani. Zaman sing wis akhir kaya ngeten iki nggih, kita sedaya niki kepengin selamat ya selamat non dunyane, ora dibal-ibal tiang sing gak bertanggung jawab ya, terutama selamat sakbare teng dunya ngriki pun niki dipahami, diwapalno, dicuwetakno. Nek men paham uapal cuwetho dipun ngamalaken, dipun praktekaken sak waktu-waktu. Pokoke nek kira-kira dibutuhkan langsung wong maca ngoten mawon di batin mboten apa-apa. Nah, supaya gak lali nggih, supaya gak lali ya gelek-gelek diwaca, diistiqomahno sak sagete jenengan. Isane bareng isak ya diwaca bareng isak. Eh syukur ping 3 ben gak lali, ngene pas wayahe butuh digunakno, ora kok leren eling-eling piye iki waroha waroha piye, leren mlu ayu muleh goleki catane, catane ilang pisan. Nah dadi diusahno wis melekat, melekatno utek ya melekatno ati. Jadi ketika sewaktu-waktu butuh digunakno, nah niku pun saged penak. Terus ngeten malih dalu ya wis, sing penting kok ujik as asar, soal ini kau Jawa. Kula lan panjenengan sebagai wong muslim, wong sing iman dateng Allah ya, sebagai wong muslim niku kan enten dawuh
sempurnane iman kula lan panjenengan. Niku nek panten kula lan panjenengan niku iso mencintai sedulur kula lan panjenengan seiman sekepercayaan nggih. Kaya oleh mencintai awake dhewe. Sakniki panjenengan enak pinarak engko mulih terus mangan, terus engko turu, dolanan jagong, aman ora ning apa-apa. Nggih. Tapi sedulure kula lan panjenengan sing padha-padha nyembah Gusti Allah, nggih. Padha-padha bersolawat nenggone Kanjeng Nabi. Niki enten sing uripe di antara hidup dan mati nasibe. Pakane mati keterak bom, mbokane mati keterak bom, cah cilik-cilik usrane randi pak randi mbok. Ini kok nek sampe ningali, sampe mangan suket, mangan lemah. Bayangno, mboten wong sicok wong kata. Kaya apa susahe? Lah niki nek betul-betul jenengan iki wong muslim niko la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu. Setidak-tidaknya duwe rasa empati panjenengan melok ngrasakno pedhi nakono jenengan ajinge ngriko ya kecil kemungkinane. Kula mboten ngarani gak mungkin, mungkin tapi kecil kemungkinane nggih. Jenengan ape kirim apa? Bedil ora teko kono kaduan, rudal ora nyandak, torpedo ya ora nyandak, ora bisa gawe. Lah jenengan kalih Gusti Allah wis diwehi. Nggih. Wis diwehi alat-alat nggih, rudal sing diarani napa? Rudal langit. Aja meneh kok kene njok nggone jalur Gaza wae. Aja meneh kok trimo kene sampai tekan Palestina, sampai tekan Israel. Sak jabane donya ae saged nembus. Jarake ora trimo jutaan kilo. Niko nggih, nek nyoto-nyoto jenengan duwe rasa empati kali sederek-sederek sing nalika niki berjuang antara hidup dan mati, nggih, jenengan kirim donga. Ora mung donga tok, ya kudu kirim rudal, tapi rudal sing berupa donga. Terus mundi carane? Saman pirengaken. Bismillahirrahmanirrahim. Niki ugi termasuk ngilmu kiriman saking Nabi Khidir alaihi salam. Semula jadi malih. Pokoke wis jenengan kiram-kirim mawon, teko kono ya syukur, ora teko jenengan tetep oleh ganjaran. Mergo niate melepas rudal dari tempat ini untuk menjaga, untuk membantu sedulur sing tenggene Palestina. Terus pundi carane melepaskan rudale? Bismillahirrahmanirrahim. Kataban jabar kana. Apal mboten usah dawa-dawa. Bismillahirrahmanirrahim. Kataban jabar kana. Bismillahirrahmanirrahim. Kataban jabar kana. Niku, sampean tarik nafas, tuarik nafas, simpen teng dada mriki, terus njenengan zikirno. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi pisan tok ngarep. Bismillahirrahmanirrahim. Kataban jabar kana. Kataban jabar kana. Kataban jabar kana. Nek pun wonten terus sampean sebulno teng asta panjenengan. Nalika panjenengan sebulno teng ngriki. Niku sampean bayangno sing sampean dekek teng ngriki niki misale kok bom. Wah, utawa api sing gedene sak gedung nika. Sampean bayangno api sak gedung mlebu teng ngriki. Sampai habis. Dadi nyebule ora syukur. Tapi nafas sampean niki sampai habis telas. Kaya ban nalika dikempesi kae sampai sampai telas. Dadi ditiup nonton riki
sampai betul-betul tang mriki niki habis. Sampean bayangno geni sing gedene sak gedung mriko. Nek pun ngoten, nggih. Pun mlebu teng mriki, nggih. Ping 3 niku wae. Diwacakno Kataban Jabar Kana. Nek pun kok niki bungkalan api sing gedene sak gedung misal. Sampean rasakno teng mriki ya abot ya panas. Men kulino gitu. Alah, apote panase kaya ngene ya. Nah, terus jenengan kirim misalnya kanggo bantu sederek kita sing tenggene Palestina supaya musuh-musuh mereka nggih. Nah, dihadang oleh pasukan Gusti Allah. Niki dugi mriko. Allahu Akbar. Niki sampean visualno nek nyoto-nyoto api yang cukup besar sak gedung niku kau melesit ke sana menuju nek tujuane jenengan nang mriko nggih di arah nang mriko nek no kula nyo kula terus jenengan iringi melesit secepat-cepat mungkin. Allahu Akbar. Nah, nalika bar niku sampean bayangno kiriman jenengan iku pun nyampe tujuan meledak di sana, di sana sehebat-hebatnya. Nggih. Okay. Ini ki nek wong wis ahli hikmah, nuwun sewu, wis katam Samsul Ma'arif, wis katam Syekh kitab Asrar, Sirul Asrar, Mambak Usul Hikmah, wis ora wis ra aneh. Nggih. Okay. Niku carane. Dadi upama njok mriko tapi nek khusus kula pribadi hakul yakin pasti nyampe di sana asal ini dilaksanakan dengan penuh ikhlas dan keyakinan hakul yakin nyampe di sana mboten ngarah gak ngono. Tapi upama jenengan kok durung patek yakin jenengan lakoni mawon niat nurut karo kiai ngoten mawon mergo sing sampean turut niku pun kula aturno kabeh niku wau termasuk disyariatkan dan andai kata urung iso njokono tidak mengurangi pahala sampean mego pahala niki muncul dari niatnya niat nih panjenengan wis niat untuk membantu saudara-saudara kita yang ada di sana pun kula waos malih. Jadi bismillahirrahmanirrahim Kataban Jabar Kana Kataban Jabar Kana Kataban Jabar Kana ping 3 titip nalika niupaken iki bayangno napa sing sampean kirim nah niki wis bungkalan api sing gedene sak omah kae sampe habis kaifiah niku penting ora kok syukur mboten dadi sampe betul-betul kaya ban nek dikempesi kok sambil kita tiup niki iki tetep divisualkan nggih tetep dibayangno iki api sing sak menuku kumpul lagi sampai habis tengriki nggih kraos tenanan nek pun kulino krasa abot krasa panas nah baru kita kirimkan Allah mulai A niku melepas nah iki kaifiah mulai A niku melepas kang niku wes secepat-cepatnya Allahu Akbar. Sangane kaya guyon to. Tapi niki ilmu. Ilmu niki beratus-ratus tahun sudah diamalkan tetapi beratus-ratus tahun pula ilmu ini sangat dirahasiakan. Tapi hari ini wis mboten dirahasiakan untuk jamaah teng mriki mergo kanggo apa yang kita bisa sebagai empati terhadap saudara-saudara di sana hanyalah doa. Pun iki kula waos malih bismillahirrahmanirrahim Kataban Jabar Kana niki bahasane Nabi Khidir nggih Kataban iku nek dimaknani cara tafsirane nggih diom kula aturaken bala gue ra usah sik naune ra usah ini bahasa doa maknane mudah-mudahan Allah menetapkan dan sudah ditetapkan maknane niku maknane Kataban sapa sing menetapkan
dan sudah menetapkan sapa Al-Jabbar. Gusti Allah Zat yang Maha Jabbar. Karena sudah ditetapkan oleh Zat yang Maha Jabbar, maka apa yang terjadi? Karena maka wujudlah, tinemulah, masuklah, kirim sampai di sana, sampai tekan kono. Lho ngono cara jawane. Tapi nek cara arape kana iki maknane maka terjadilah, tinemu. Jadi cukup diwaos ngoten, kataban jabar kana, kataban jabar kana. Ya Allah, putuskanlah, tentukanlah dengan izinmu bahwa yang saya kirim demi impati dumateng sedherek kula teng ngriku kana nyampe tekan kono. Lho ngono mana ban kataban jabar kana. Tarik nafas, tahan, diwaca ping 3 nalika. Nek nalika teng ngriki sampean sebulna rupa 100 malaikat misale, panten di situ ada khodam makhluk rohani sampai habis. Di sini ada 100 malaikat misal. Nembe A, ketika A niku bayang nampun mulai ucul ke ngriki. A, tapi niki dereng dilepas. Allah. Nek sampean yakini wis tekan kono, sampean bayang melecit secepat-cepatnya. Allahu Akbar. Bayangno bar niku wis meledak ngriku. Para malaikat yang 100 nih kok wis ambyar dengan izin Allah. Allahu Akbar. Jadi ini harus kuat, image-nya ini kuat. Jadi mungkin cara menvisualisasikan ini kok kuat, koyo-koyo sudah ada itu. Allahu Akbar. Niki, won niku mawon, niki mun ikhlas mun sah sagedipun ngamalaken. Mugi-mugi dados ikhtiar kula lan panjenengan untuk membuktikan dan menunjukkan rasa cinta, rasa empati sekaligus rasa simpati dumateng sederek kita sing lagi diuji dening Gusti Allah wonten ing Palestina, untuk memenuhi tanggung jawab kita sebagai al-muslimu ahul muslim. Mekaten mugi-mugi sedik kalau aku dados ngilmu sing manfaat minangka kangge taline. Monggo gantarane wong ngomong nggih, niki kita mas kawini dengan hadroh Fatihah dumateng Kanjeng Nabi lan dumateng Nabi Khidir alaihi salam ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ali washabi wa ali baiti syai'un lillah lahumul fatihah. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila hadratin Nabi Khidir Baliyah bin Malkan radhiyallahu nafa'anallahu bi ulumihi wa amatana bi asrarihi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Man ajazana ilal muntaha nafa'anallahu bi ulumihim lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Lahumul Fatihah.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Niki saderenge wonten amanatan saking keluarga almarhum Mbah Samidin niki kangge Masjid Agung Darul Istiqomah. Mugi-mugi amal niki keterima dening Allah dados amalan sholihan makbulan, manfaat kangge sing amal, sumrambawa kangge sedaya kang dipun sebutaken dhateng mriki, termasuk Mbah Samidin, Mbah Kasminten, Mbah Kasdi, Mbah Saitun, Mbah Kasrun, lan sedaya ahli kubur minal muslimin wal muslimat wal mukminin wal mukminat min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lan ugi saking ha sanuri nggih kalih Siti Fatimah nggih. Iki mugia ugi katapi dening Allah manfaat kangge sing amal, sumrambawa kangge sedaya ingkang dipun maksud, min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fiddin wa 'afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fir rizqi wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut hawin 'alaina fi syakaratil maut wa najatan minan nar wal 'afwa indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idza hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ighfir lana wali walidayna wali ashabil huquqil wajibati 'alaina wali jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum al amwat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum.